kan Bali. Sing ngakon sapa? Sing ngakon Koko Prabu Baladewa. Lho ra kok malang krik ning ngarepe pamanmu iki ngopo? Sampeyan kan Bali. Ming jawabane dua saja. Apa? Gelem apa ora? Nek gelem Bali penak awake, ora gelem kula minangka wakiling Koko Prabu Baladewa kon jotosi sampeyan. Dur, kowe iki ora edan. Aku makmu cilik, mangane kula dijotosi Koko Prabu nuwun ngapunten nek sampeyan ora gelem Bali, kepeksa kula sing ngajal sampeyan. Kok edan. Bapak Dono kundul. Lho. Bali piye? Iki goleki anakmu Lesmana Mandrakumara. Anak Prabu Darawati kudu gelem nutake menyang durung Lesmana Mandrakumara. Kok kon bali karepe piye? Pulang apa tidak? Nek bali penak awakmu lah gelem bali nun nyapunten kula kepeksa wani karo sampeyan. Durmagati. Aku mbahmu. Aku kuwi bapak gurumu, aku gurumu saka lima. Aku wong tuamu kok karwani karo benganture jemen kuwalat. Kuwalat sing ngomong copo. Komandan Durmagati wi kula pun resik mundel kabeh cengkune kula jotos dulna kula jotos bagus nadyan rupamu ala nadyan kowe kuwi nuwun sewu piranganing Kurawa ning sakake Kurawa cacah 100 ki nek ana prenculane wong apik Kurawa bakale tumular dadi apik nggih kula kuwi tepo dadi wong apik sendika. Nek kira-kira durung sengkune arep mindak sing ora prayoga, mbok elekke. Siap. Wis ana kowe bali. Nggih. Wis bali yo. Kula jeng teng mriki mawon. Lho. Ngopo nang kene? Kula mesti dibales karo sengkune karo Dulna. Kuwi perkaramu. Sing baku kowe kudu wani jejeke adil lan bener. Nek kowe wani jejeke apa? Pitukane kudu tok. Dodo kudu tok tanggung. Nggih, lara ora apa-apa. Mati ora apa-apa, ning belani bener. Oke, iya. Ning mati tenan kita. Ora dikeloyok kalau cengkuni kalau Dulna nglekoso wis kono bali yo. Bali yo, goleki Lesmana aja ganggu gawe kemerdekaning negara Darawati. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Durmagati.